Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walil qabdilan iku tetep keduwene i'rab jar. Salasu alamatin utawi ana telu pira-pira tetenger rupane al kasratu karukat kasro. Wahia utawi karukat kasro iku al aslu alamat asli. Wal fatkatu lan karukat fatka, wal ya'u lan kurup ya. Wahuma utawi fatka lan ya iku naibatani kang dadi ganti opo fatka lan ya anil kasroti sangking karukat kasro. Fa'amal kasrotu mongko anapun utawi karukat kasro fatakunu mongko iku ono opo karukat kasro iku alamatan dadi tetenger opo karukat kasro lil qabdi keduwene i'rab jar fi salasati mawadi'ah ing dalem ono telu pira-pira panggonan. Sing nomor siji fil ismi ing dalem isim al mufradi kang mufrad, al mungsorifi kang bisa nrimo tanwin. Nakwu bismillahirrahmanirrahim. Umpamane contoh lapat bismillahi kelawan nyebut asmani Allah ar-Rahmani kang welas ase ar-Rahimi tur banget welas ase. Contoh surat Al-Baqarah ayat 5. Ulaika ala hudan. Ulaika utawi mengkono-mengkono aladina wong akeh iku ala hudan tetep ing atase pituduh. Sing nomor loro wa fi jam'i taksiri lan ing dalem jamak taksir al mungsorifi kang bisa nrimo tanwin. Nakwu lirrijali nasibun mimak tasabu. Umpamane contoh surat An-Nisa ayat 7. Lirrijali iku tetep keduwene pira-pira wong lanang nasibun utawi bagian mima sangking barang iktasabu kang podo agawi sopo rijal ing emah atau kang untung sopo rijal ing emah. Sing nomor telu wafi jam ilmu anasi lan ing dalem jamak mu'anas as-salimi kang selamat opo jamak mu'anas. Wamalan lapat kumilah kang dipadakake opo ma alaihi ing atase jamak mu'anas. Nakwu kul lil mu'minat. Umpamane contoh surat An-Nur ayat 31. Kul ngucapo sapa sira lil mu'minat maring wong-wong mukmin. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi ulatil akmali kelawan ketemu pira-pira wong wadon kang meteng. Wa amal ya'u lan anapun utawi kurup ya. Fatakunu mongko iku ana apa kurup ya iku alamatan dadi tetenger apa kurup ya lil qabdi keduwene i'rab jar fi salasati mawadi'ah ing dalem ana telu pira-pira panggonan. Sing nomor siji fil asma'i ing dalem pira-pira isim as-sittati kang ana 6. Sing nomor siji asma'us sittah. Nakwu irji'u ila abikum. Umpamane contoh surat Yusuf ayat 81.
Irji'u padha baliya sapa sira kabeh ila abikum maring bapak sira kabeh. Conto maneh surat Yusuf ayat 24. Kama amintukum ala akihi. Kama amintu kaya oleh percaya sapa ingsun kum ing sira kabeh ala akihi ing atase sedulure Akuna. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun bikamika ketemu kelawan ipar sira wa fika lan ketemu kelawan cangkem sira wa hanika lan ketemu kelawan hanu sira atau kemaluan sira. Contoh surat An-Nisa ayat 36. Wal jari dil kurba, wal jari lan tonggo dil kurba kang anduweni sanak pamili. Sing nomor loro wa fil musanna lan ing dalem isim tasnia wa malan lapat kumila kang dipadhakake apa mah alaihi ing atase al musanna. Naku kata ablugo majma al bakro ini. Umpamane contoh surat Al-Kahfi ayat 60 atau ayat swidak. Kata ablugo sehingga temeka sapa ingsun majma al bakro ini. Ing panggonan kumpule segara loro. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun bisna ini. Ketemu kelawan wong lanang loro, wasnata ini lan ketemu kelawan wong wadon loro. Sing nomor 3 wa fi jam'il mundakari lan ing dalem jamak mundakar as-salimi kang selamat apa jamak mundakar. Wa malan lapat kumila kang dipadhakake apa mah alaihi ing atase jamak mundakar. Nakwu kul lil mukminin. Umpamane contoh surat An-Nur ayat 30 ayat 30. Kul ngucap sapa sira Muhammad lil mukminin maring wong-wong mukmin. Contoh malih surat Al-Mujadilah ayat 4. Faid amu sitina miskinan. Faid amu sitina mongko utawi awe mangan wong swidak. Apa nih miskinan? Wong-wong miskin. Wa amal fatkatu lan anapun utawi karukat fatkah. Fatakunu mongko iku ana apa karukat fatkah iku alamatan. Dadi tetenger apa karukat fatkah lil qabdi keduwene i'rab jar. Fil ismi ing dalem isim. Alladzi rupane isim layang sorifu kang ora bisa nrimo tanwin apa isim iku mufrudan kang mufrad kana ana apa isim. Jadi lapat mufrudan dadi kobare kana. Nakwu wa aukaina ila Ibrahima wa Ismaila. Contoh surat An-Nisa ayat 123. Wa aukaina lan paring wayu sapa kita ila Ibrahima maring Nabi Ibrahim wa Ismaila lan maring Nabi Ismail. Contoh meneh surat An-Nisa ayat 86. Surat An-Nisa ayat 86. Fakayu bi aksana minha. Fakayu mongko mbaleso salam sapa sira kabeh. Bi aksana kelawan kang luwih bagus minha tinimbang takiyatan. Fakayu te artine ngrubah ya kena ya. Fakayu mongko ngrubah sapa sira kabeh.
biaksana kelawan kang luwe bagus minha tinimbang takiyatan au jam'a taksirin utawa ana apa isim iku jamak taksir nakwu min makaribah umpamane contoh surat as-saba surat Saba ya ayat 13 min makaribah saking piro-piro omah atau saking piro-piro bangunan illa ida udifa angin ing dalem nalikane dimundhufake apa isim nakwu fi aksani takwim umpamane contoh surat At-Tin ayat 4 fi aksani takwim ing dalem luwe bagus-baguse jejeg auda kolat utawa manjing alaihi ing atase isim opo al nakwu wa antum akifuna fil masajidi surat Al-Baqarah ayat 187 umpamane contoh surat Al-Baqarah ayat 187 wa antum kali utawi sira kabeh iku akifuna wong kang itikaf fil masajidi ing dalem pira-pira masjid wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.